atas bukan kaping somo batala tuna lan tigang dosa, berarti tigang dosa somo. Iku an mujahid saking mujahid an Salman saking sahabat Salman radhiyallahu ta'ala anhuma radhiyallahu ridani sapa Allah Gusti Allah ta'ala maulur sapa Allah anhuma saking mujahid dan Salman anin Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis itu man utawi sapane wong iku hafidho perso sapa man ala umat ing atase umat ingsun hadhil arba'ina ing ikilah 40 apane hadise dakhala mongko mlebu sapa man ala jannata ing swarga wa hasyarahu lan walakihu ikmat sapa Allah Gusti Allah ta'ala maha sapa Allah ma'al anbiya'i sertane para nabi wal ulama lan para ulama yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Terus hadis ingkang kaping 39 niki kanggo setunggal hadis akal. Terus hadis niki teng al-Mawaid al-Suriyah terus kawan dosa hadis. Ya hadis yang nomor 39 niki saking Mujahid saking sahabat Salman Al-Farisi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus pengendikane kanjeng Nabi iki langsung makan isi hadis. Sapa wonge gelem reksa umat kanjeng Nabi itu sinten mawon sing purun reksa njogo utawa ngamalno sekawan dosa hadis. Sekawan dosa hadis nggih matur. Sekawan dosa hadis niku bakale pepeteng swarga. Terus dikumpulaken para nabi. Dikumpulaken para ulama dunia kiamat. Iki sing purun reksa njaga ngamalno sekawan dosa hadis. Iki luar biasa, derajatnya luar biasa. Fakulna mongko matur sapa kita para sahabat. Ya Rasulullah utusane Allah. Ayyul arba'ina utawi endi sekawan dosa apane hadisan hadise. Pundi kanjeng Nabi dosa hadis itu pundi. Fakola moko ndika sapa alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi muga tetep ing atase kanjeng Nabi sallallahu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalam lan keselamatan. Jadi kanjeng Nabi nomor 9 hadis nomor 9 antu'mina billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wal ba'thi ba'dal mauti bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Maknane antu'mina iku nyento iman sira billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhiri lan dina akhir dina kiamat wal malaikati lan iman utawa percaya para malaikat. Terus malaikatun itu jamae lafaz malak. No malakun malaikat siji, no malaikatun
malaikat itu malaikat akeh. Malaikat suci itu malak Jibril, malak Israfil. Wal kitabi lan iman datang kitab, wan nabiyina lan para nabi, wal ba'ti lan ba'at tani ba'dal mauti ing dalem sawise mati. Wabil qadari lan iman datang pesten, khairihi rupane baguse pesten utawa qadar, wa syarrihi lan alami pesten utawa qadar minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala. Hadis nomor 10 ngendikane Kanjeng Nabi iku percaya ing Gusti Allah, iman ning Gusti Allah. Terus niki nek pengen kumpul kali para nabi, para ulama dijamin dina kiamat. Niku nomor 10 iman ning Gusti Allah. Percaya ning Gusti Allah. Nah ini pondasi paling penting itu jeneng tauhid iman. Kados ngendikan menika Ibnu Ruslan teng kitab Zubat. Nika nanggone Ibnu Ruslan nika awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi istiqoni. Ngendikane Ibnu Ruslan teng kitab Zubat. Niku ngendika kawitane kabeh manungsa insan menungso kabeh niku ngaweruhi Gusti Allah, ngaweruhi pangeran istiqoni, ngaweruhi sing jelas terus ora aman. Terus kula panjenengan sing percaya ana nek Gusti Allah, wonten nek Gusti Allah niku boten aman. Gusti Allah iku ana. Iku nomor setunggal. Nomor kali iman ing dinten akhir bakal dunya iki digulung, bakal wonten dinten kiamat, wonten watese dunya iki, wonten watese boten terus, boten dunya niku kapan la yujalli li waqtiha illa hu dawe Gusti Allah ning Al-Qur'an. Boten nenten sing sumurep tumibane dina kiamat illa kecuali Gusti Allah. Dan mesti bakal wonten dina kiamat wonten. Cuman Nabi ini kok saya berkata hadisnya kok wonten tanda-tandanya itu ono sing gede, ono sing cilik. Nah, sing gede, sing paling ngagem niku mati srengenge medal saking gila. Iki sing terakhir. Terus menawi esok kok ujug-ujug srengenge metu teko kulon. Nah, iki wis tandha sing paling gede. Alamat dina akhir, yaumil akhir, dino akhir. Baru apa dino ya? Membuatkan enten dino paling, mulai disebut yaumil akhir. Baru selalu dino terus digulung. Biasanya saya ngerti dino matahari, mulon. Ini mau sedino, bulan atau siti separuh. Berarti ini tanggal kilo antara ini tanggal ini kok pertengahan ini kok tanggal Gulser tanggal 15 damel itu dino. Tapi kalau digulung yaumil akhir orang dino pun boten ada dino. Mulane disebut yaumil akhir, digulung dinane wis semene teko kulon tiyang-tiyang mukmin niku disebutaken teng kitab tafsir niku bakal wonten rihul ahmar, ono angin abang. Cara zaman dedengan ini kok kados virus. Yang mukmin itu dilarang ke situ. Terus
nyuwun sewu. Elek-elek iki yang kuno mandi dino kiamat. Elek-elek dia. Mulane tiap mukmin lan niku ajeng yaumil akhir dino kiamat itu disitu. Penuh angin abang langsung ceklopok-ceklopok doang disitu. Kantor dia sing elek-elek. Nah, dia sing elek-elek nyuwun sewu. Niku nalika srengenge saking lembut sumerep. Iku wis dina akhir tobat. Maca syahadat sing kabeh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan boten ditampilkan. Maos istighfar boten diterapi, wis ditutup. Lawange tobat ditutup. Makanya. Nah niki kula panjenengan percatus dinten akhir. Terus percatus wal malaikat lan percaya anane malaikat. Malaikat iku wonten namung kula panjenengan sedaya diwajibaken nyumerepi malaikat sing jumlahe sedasa. Nah satugase malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Kedah niku wajib sumerep. Tusak tugase. Percaya kedah percatus, wajib percaya. Malaikat itu boten saged ditingali mripat, tapi wonten mulane damel keimanan iman. Akan makhluk gaib niku makhluk sing boten saged ditingali mripat, termasuk malaikat. Wajib percaya. Nah, malaikat itu jumlahnya kuat. Boten enten sing saged ngitung kecuali Gusti Allah. Cuma sing wajib niku dikawruhi sedasa. Ampun. Wal kitab lan iman percaya wonten ing kitab. Dados boten namung percaya ning Al-Qur'an mawon. Dados sadèrèngé Al-Qur'an wonten kitab Taurat, Zabur, Injil. Iku wonten kitab Gusti Allah sing sekawan. Dados iman percaya anane kitab-kitab wonten. Terus para nabi nabi sing wajib disumerepi namung selangkung mulai kanjeng Nabi Adam sampai kanjeng Nabi Muhammad selangkung. Nabi itu jumlahnya keseluruhan wonten 144.000 termasuk yang kedua wonten Nabi Khidir, Nabi Syampo, Uzair, Rasul wonten 313. Kula panjenengan sedaya wajib ngawruhi niku selangkung. Sampun wal ba'di ba'dal maut percaya nani saking kubur. Kula panjenengan sedaya kedah percatus wong iku sing mati bakal urip diuripno malih kaliyan Gusti Allah. Wal ba'di ba'dal maut nani saking kubur. Ora wayah hidup mboten. Wa fil qadari percaya anane qadar takdir Gusti Allah. Buh niku sing apik, buh niku sing elek, mesti sange Gusti Allah. Iku takdir Gusti Allah. Wonten tiyang dikersakaken dhateng tiyang sae sampai sedo iku takdir Gusti Allah. Wonten tiyang dikersakaken gesane boten sae. Elek boten. Elek sampai mati niku piye takdir Gusti Allah. Takdir Gusti Allah. Boten kula wonten iso ya ngomong niku ya, boten usah niku takdir Gusti Allah. Dados Gusti Allah niku anjene damel manusa macam-macam. Al insanu nauk. Manusia itu macam-macam. Dados kebiare manusa, sifate manusa, wateke manusa itu macam-macam. Macam-macam. Nah, kula panjenengan boten usah ngukumi tiyang. Kula panjenengan seperti belajar dados tiyang sing sae. Boten usah ngukumi boten usah. Boten usah dikoberno ngurusi ngoten niku. Sing penting aku belajar dadi wong apik. Sak
Modal pesten Allah, pesten bagus iku saking Gusti Allah. Pun niku hadis sing nomor setunggal. Niki hadis sekawan dosa. Nomor setunggal. Nomor kalih wa tashhada lan seni sira an tuning lakuan la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah amin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan sedune kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Sing nomor kalih hadis sing nomor kalih niku kedah nyekseni boten nenten pangeran kang hak den sembah kecuali Gusti Allah. Terus boten namung niku mawon wa anna Muhammadar Rasulullah sedune kanjeng Nabi Muhammad iku utusane Gusti Allah. Nyuwun sewu wonten tiyang pun percaya Gusti Allah, aku yakin Allah Gusti Allah nyekseni Gusti Allah. Boten ana kanjeng Nabi niki gitu. Mulane asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah ini sak paket gandengan. Yo kanjeng Nabi itu sholat sampai wasiatnya kanjeng Nabi terakhir as-sholat. Saking pentingnya sholat. Zaman saat ini wonten mas apa sebenarnya yakin Gusti Allah. Sholat itu utama juga jubir ibadah dohir malah maten. Nyuwun sewu wonten nek sedona ngaku pun makrifat malah berbareng boten sholat. Sing dados syukur itu sholat. Lah nek sholat iki berarti ana kanjeng Nabi Muhammad boten kuat alamat berarti lan mau syahadat namun asyhadu an la ilaha illallah. Persoalan itu sholat. Ketika dikatakan kudu wa anna Muhammadar Rasulullah, kudu anu kanjeng Nabi. Yang nuwun sewu, para kekasih Gusti Allah, wali-wali Gusti Allah, sing disebut niku wonten ing kitab sing kalih 12 juz. Hilyatul Auliya iki karomah para wali sing jumlahe sampai kalih 12 juz. Wadel-wadel niku wali-wali Gusti Allah. Lha niku intine niku anut kanjeng Nabi Muhammad. Anut sampai terus wonten niku. Sampun. Ya terus nomor kali. Nomor 3. Wa tuqimas shalah wa tuqima lan jumenengake sira as-shalata ing salat bi isbagil wudu'i kelawan nyampurnakake wudu liwatiha ing dalem waktune salat ditamani ruku'ya kelawan nyampurnakake ruku'e salat wa sujudiha lan sujudi salat. Sing nomor 3 kepengin benjang kumpul para nabi para ulama ing akhirat niku jumeneng salat ngajibno salat. Boten namung salat mawon tapi kedah disampurnakno wudune. Wudu itu kedah disampurnakake. Mulane kula panjenengan saya wudu iki kunci. Kedah atos wudune. Lah nek wudune boten sah salate boten sah, padha karo boten Nane kedah disampurnakno wudu sampai niko teng kitab Hidayah niko Imam Ghazali niku ngarai carane wudu sing sampurna. Niku Imam Ghazali. Terus sekali wudu niku malas dungo. Mari basuh asto, masuk saterus. Iki supados kudu sampurna. Boten dipakai iki.
Waktunya boten sah sholat, boten sah foto karo boten sholat. Makanya wujud hati-hati atau sakit. Waktunya sholat itu wonten dari saat ini modern ini wonten jam elektronik mun diseteli niku waktu sampai waktu muni zaman rumiyin boten zaman rumiyin ku damel niku matahari mulane pondok-pondok kuno pondok-pondok salaf niku mesti ning ngajeng masjid pondok niku mesti wonten niku ana masjid sing kuno mesti wonten niku damel mingane wekdal terus wonten dhuwur niku wonten damel sing kados besi niku berarti waktu dhuwur sak terus niku pondok sing kuno damel wonten terus wonten jam saiki wonten elektron sakit disetel setiap waktu muni niku no dan duha yo muni duha muni no poso imsak muni mata ini zaman sana zaman maghrib terus waktu sholat saged dihati-hati soalnya nopo sholat itu nopo dari di sini ini kisah mau boten sah sholat terus nyampurna kok rukuk kali sujud sholat itu anjanya rukuk kali sujud rukuke tumaknina. Terus tumaknina itu betul-betul juamu boten-boten. Paling cepet tumaknina itu maos subhanallah walhamdulillah. Niku pun namanya tumaknina. Sampun nomor ini tunggal kali 3 sekawan. Wa tu'addiya zakat lan nekani zakat si wa tu'addi lan nekani sira az-zakata ing zakat dihakihan kelawan haki zakat nekani zakat mau sampun nisab niku sing bondone akeh wonten zakat mal zakat duit wonten zakat bijaro wonten niku zakat niku liyane nomor nisab setahun itu pedah ditekani zakat. Nomor gangsa watasumu syahrul ramadhana watasumu lan poso sira syahrul ramadhana ing bulan Ramadan sedang mari. Cukup menasih Ramadan ini. Itu bulan Desember, Januari, Februari pun Ramadan. Januari, Februari, Maret pun bodoh. Gelis kira, gelis no damu, gelis ya akhir tahun bukan. Yang nomor 6 watahujja dan haji siro al-baita ing baitullah. Ini statok tanamun kuwasa siro ilaihi marang baitullah amane sabilan dalane. Terus haji ing baitullah menawi sampun kuwasa, nek sampun mampu. Apane sing mampu yo dalane, yo samune, yo sembarangane. Terus haji itu boten namung dugi mriku mawon. Wis pokoke sing penting tekan Mekah. Mbah kula kok saged turu hotel. Kedah niku fisik wonten ibadah fisik bisa rukun sunah. Itu wonten sing cerita tiang haji, wonten diceritain. Yang kedua aku namung tinggal di hotel mawon. Iya tadi berkaji kemarin kemarin kok. Wonten usahane sebagai pesimpak haji aja buat lalu kedahannya wonten sampai wonten niku fisik kekuatan wonten namung dhewe mawon kedadane niku niku saged lampahi niki haji. Nomor itu waktu sholli
Waktu solilan sholat siro ibnai asyar ing rolas apane rokaatan fikul yaumin ing dari saben-saben dino walailatin lan wengi wa hiya utawi ai asyara iku sunnati sunnah ingsun wa salata rakaatin lan 3 rakaat witron witire la tatruk ojo tinggal sira ing salah rakaat ngendikane Nabi niku kok pengen besok kumpul karo para nabi, para ulama niku sholat sunnah kalih 11 rakaat bendina sedina sedalu kalih 11 rakaat terus sholat witir kalih 11 rakaat kalih rakaat saderenge subuh kalih rakaat saderenge zuhur kalih rakaat saderenge zuhur kalih rakaat saderenge asar kalih rakaat saderenge maghrib kalih rakaat saderenge isya kalih rakaat saderenge isya itu malah wonten kawas dados wonten sunnah niku sunnah rawatib wonten sing nika muakkad wonten sing ghairu muakkad. Lah niku minimal kalih 12 rakaat sedina sami. Terus ampun kados lali witir. Niki ngendikaken iku sunnahku. Ojo sampai tinggalna salat witir. Napa nggih salat witir nggih? Salat witir Bu. Napa Ramadan mawon salat witir ba'da isya nggih ba'da isya no mbok pengen iku nggih ba'da isya ba'da salat ba'da isya niku ditambahi 3 rakaat salat witir no biasa salat tahajud dulu tani dan witir dan itu makin ditutup kalian salat witir tapi keluarga makin kelompokan itu wis turune wis belakang buat satu kali pas subuh di sholatnya pada isya itu dikatakan ampun sing nomor 8 wala tusyrik billah wala tusyrik lan ojo potoake sira billahi kelawan dosa Allah syai'an yang suci-suci sing nomor 8 dikatakan Nabi hadis Nabi sing nomor 8 niku boten nyeputokno Gusti Allah ing suci-suci maksudnya boten madakno Gusti Allah ing suci-suci niki syirik niki nek pengen kumpul para nabi para ulama penjah ning yaumul kiamat boten madakno Gusti Allah ing napa mawon sing nomor 9 wala taksi walidaika wala taksilan ojo duraka sira utawa wani sira walidaika ing wong tuwa loro sira sing nomor 9 kepengin kumpul kalih para nabi para ulama ing yaumul kiamat ojo duraka ring wong tuwa loro utawa wani ring wong tuwa loro sebab itu ada Gusti Allah anish kurli wali walidai. Terus dawuh bisa pada Al-Qur'an itu. Wayo syukur rengaku. Yo rek wong tuane. Syukur rengaku yo rek wong tuane. Aja syukur rengaku tok. Sebab niku wonten tiyang saking biasa. Saking biasa aja sampai dulu kok. Aja sampai larang wong tua. Ya wis wala taqul lahum uff. Aja sampai wong tua muni uff sama sama lah. Padahal itu
Wala takulan ojo mangan sira malal yatimi ing bodhone anak yatim. Ojo makan bodhone anak yatim. Sing nomor 19 wala takul lan ojo makan sira riba ing riba. Ojo makan riba. Dewe Gusti Allah wa halallahu bai'a wa harramal. Gusti Allah iku ngalalno dol dinoku lan ngaramno riba. Riba iku mutangi yang contohnya aku ini kan duit dia tak singai 1 juta kan kok balik ke ini ya 1 juta 200 saya berarti sing 200 dikuri lah menawi disambuti aku nyileh di duitnya ini 1 juta lah wangsono balikno kok dibalikno 1 juta 200 tapi mboten yang tenakan mboten yang tenakan niku mboten riba namine matur. Nah, materi dipanutnya baru berarti matur umur langsam. Sing mboten langsam ngeten. Sing mboten langsam itu tak silai 1 juta, nek kok kudune bali 1 juta rong. Terus berarti 200 kuri. Nek mboten ngomong ngoten, aku nilai duit piro 1 juta. Ya wis 1 juta dibar nyaur 1 juta 200 berarti 200 matur nuwun boten riba soalnya boten enten akad. Contoh Imam Syafi'i ngoten terus niku napa jeneng boten sing penting boten enten akad. Nek boten ngarakno iki kowe tak silai 1 juta nek kok kudune balike 1 juta 100.000 lho 100.000 aku. Berarti 100.000 niku riba. Lah niku lho boten diomong gampangane, boten diakati. Iki wis nilai 1 juta wis nggih terus balikno. Lho iki kok jeneng punjul 100. Mboten punjul boten niku matur nuwun. Berarti sing 100 iku boten riba. Boten ngene mau matur nuwun. Saking senenge dukun itu terserah sing utane dukun 10.000, 50.000 terserah. Aku sebetulnya bolong silai. Pokoknya sing penting mboten diakati yo jadi riba kok bahaya kok haram. Nggih. Sing penting boten enten akate, ngeten. Nyuwun sewu. Nek istilahé ning bank niku bagi hasil tenan. Bagi hasil. Sing penting jenengan misale nyambut ing bank, kabeh sedanten bank mesti boten bungane kan ngoten. Sedanten niku boten dukun syariah boten mesti wonten. Lah niku sing penting nalika nyambut boten ini kan 2%, ini 1%, betul bisa bantu bunga bang, nyambut, diangkat, pasti betul ada kenakan, betul nopo tersedak bang, haram lagi, ibadah haji umroh nopo lawan itu pasti butuh, tersakit. Mari supaya selamat cara fikih niku boten usah tanglet. Nabung dinabung sekalian nabung timbang wis buka rekening pun. Dokok pinten dukok 100 juta atau 100 miliar pun jarno bulan. Yang penting boten enten akad. Oke ini piro? Oh ini 2%. Berarti niku mangke wonten niku haram, niku namanya riba. Terus carane sami kalian niku menurut saya. Yang niku dodol niku kedah suci. Dodolan niku kedah suci. Contohnya
kletong akeh. Dodol kletong. Kletong iku najis. Dodol kletong sak-sake 20.000. Haram iku boten ansang. Aku tuh kletong wis sak-sak 20.000 sak-sak. Wah, berarti iku haram. Jual beli niku kedah barang niku suci kletong suci. Suci kan mulane carane mboten ngoten. Cara pakai iku carane iki apa iki kletong. 20.000 wis aku ora nyatuku. Iki ngene. Iki 20.000 kanggo ganti kesele ning Madai. Iki Madai yo kesel. Aku ora niat tuku kletonge, niat niku sing Madai wis sakake kesel. Kesel nopo ora biasa yo pergi bilan. Niku mboten apa. Carane mboten parah. Dodol kok kletong sak-sak mboten asal. Terus di sawah kletong pedus itu paling saya mboten jual dari sak-sak mboten parah. Sak-sake piro mboten parah, ganti kesel. Ganti kesel. Oh. Jadi wala tashrabu lan ojo ngombe sira al-khamra ing arak, ojo sampe ngombe arak minuman keras. Sithik sak sendok ya tetep haram. Duh, kula anu lho kok sami haram. Sampun sing nomor dosa iki. Wala tahlif lan ojo sumpah sira billahi kelawan Gusti Allah kadiban hale goro. Boten asal sumpah kelawan asmane Gusti Allah terus ngapusi boten. Terus huruf sumpah kosam niku wonten tiga cok. Wallahi billahi tallahi wa bata. Wallahi billahi tallahi. Jadi wallahi billahi tallahi aku ini malah niku boten pak. Saiki wonten sing model sithik-sithik kok sumpah apa ngantos sithik-sithik niku damel asmane Gusti Allah. Wis walaupun bener walaupun aku ngantos damel asmane Gusti Allah. Nek boten kepepet. Contohnya kepepet niku wonten Nun sewu wonten niku tiyang kepepet. Wonten copet. Copet niku tiyang sedoso. Niku pun janjanan karo kancane. Aku pun jiko dopete, tak weno kowe. Kok 10, tak weno kowe, engko sing 8. Ngarani wonge sing dicopet. Terus akhire temenan dicopet, terus dompete diweno kancane belayu, terus sing 8 padha copet sing ditan. Jarane copet iku wong sing kecopetan. Iku wong pinter paling copet ngarani atas. Lah, kok pas ngoten niku sumpah, ada sumpah. Wallahi billahi kok itu ya orang. Ngoten. Wong ajene mboten wis kecopetan dijarani copet. Niku damel sumpah niku kedah. Mboten ditutuki ngoten niku wonten yang saya ya Allah. Malah pas sing rame iki wonten banjir ngoten niku Sumatera ya. Banjir itu wonten sing ningali berita itu kalame itu kalam khobar. Cara balaghah itu kalame kalam khobar. Nek kalam khobar itu iso bener iso salah. Niku nek cara balaghah nek jenenge kalam insya. Kalam insya mesti bener nih. Kados Quran. Dan kalam khobar itu berita itu iso bener iso salah. Mesti niku wonten berita ing Sumatera niku wonten duka bener duka salah. Allah alam. Niku ana wong musafir turu nang masjid. Ora oleh masjid di salat di turu wonten diusir. Ya Allah kekeselan keluwen ora mangan. Diusir malah dijual
emosi. Dijauh sampai mati. Itu berita nih, khobare ngoten. Terus akhirnya kalau diadap wong Sumatera di pateni kali Gusti Allah ngoten. Disiksa, gampangan diadap itu selama dulu Gusti Allah kadung nyiksa. Wong apik lho kena, wong nek wong itu bencana ngoten. Wonten khobare ngoten. Goro-goronya wong sakit. Makanya wonten sakit niku ampun ngatos disir. Mboten sakit yo dawahi pun jan. Pokoke bener. Wala tashhad lan ojo nekseni sira syahadat zuri ing perseksen goro ala hadis ing atase wong suci koripin kang cerat au baidin utawa adoh. Terus nek kepengin benjang iku kumpul kali para nabi, para wali, para ulama ing dina kiamat niku aja sampe dadi saksi tapi saksine sing goro. Duga niku sinten mawon sing cerak apa sing adoh. Maksude dados saksi iki lho dibayar barbarane. Bener iso dadi salah iso dadi bener. Aku saksi ini, padahal ngaku sih dosa gede. Wala ta'mal lan ojo ngamal sira bil hawa kelawan hawa nafsu. Ojo ngamal nuruti hawa nafsu. Wala tagtab lan ojo ngrasani sira akhoka ing sedulur sira. Wala taqaulan ojo tumibo, maksudnya nggih ngrasani fihi ing dalem akhoka min khalfihi saking gurine akhok. Sing nomor 16. Ojo ngrasani dulurmu. Ojo ngrasani dulurmu. Ngrasani itu disebut di yakin diomongno. Kira-kira wong iku dungu. Wah, seneng iki namine ngrasani. Nek wonten tiyane diomong terus orang barat itu dibuat ngrasani. Terus kampus ngrasani kok gurine dulurmu. Nek gurinan umat-umat beremong ngrasani. Bapak ibu sing takut benar. Iku boten paham. Namun kalian itu hibah rasa-rasa. Rasa-rasa ini wonten sing angsal, wonten sing boten. Rasa-rasa sing angsal itu contohnya menyewu rasa-rasa sing angsal itu tinggi dolim. Itu angsal dirasani. Nah, kitab Filosofi ini. Terus wonten tiyang saya dodolan. Apunten dodolan. Boten nyata boten nggih. Niku asal dirasani wong dodolan kok dodoli larang. Ora podo maksudnya kok terlalu tinggi. Asal dirasani. Nek liyane niku boten masalah. Terus rasane itu mah dosa gedhe. Odo karo mangan daging mentah dulure dhewe. Sing nomor 17 wala takdzib lan ojo dari utawa ngarani al muhsanata ing wadon muhsan. Sing nomor 17 ojo ngarani wong wedok. Gamane wong wedok diarani niku diarani sino. Wong wedok apik-apik diarani sino. Dosane wae. Ngarani wong elek niku lho boten nenten nek cara fikih. Ngarani wong zina niku kedah wonten saksine niku sekawan. Nah, wong loro wis diarani dosa gedhe. Nomor 18 walayakul lan ojo ucap sira angka
sira anaka sebenarnya sira iku mulai wong kang pangeran. Payah batu mongko lebur apa amal amal sira. Sira welas aja sampe ngomong itu pamer. Apa yang pamer dari aja sampe ngomong. Nak diarani kok mongko pamer, mongko diarani gue apa-apa. Aja sampe diomong, aja sampe ngomong aku aja pamer. Aku aja pamer itu lebur amal. Diarani kok pamer, kok ngambil yang macam-macam gitu. Mau kali insanu nao. Terus yang gimana macam walaupun yang sewu tergantung setelah ini di artinya dengan tadi kopi walaupun yang mau sewu walaupun yang mobil lahnya liwat macam itu untuk arti ini disertai saya bisa senang harus alhamdulillah ini kalau setelahnya artinya apa? Tapi kalau setelahnya artinya buat selesai. Ya pamer, ya pamer. Itu paling duit korupsi, astagfirullah. Itu kalau setelahnya buat selesai. Setelahnya tergantung setelahnya. Kalau bahasa sendiri kita artinya di nomor 19 wala salahan dan perjalanan wala terhubung lan ojo lelahan sira ma'allahina serta ni sira-sira wong kang lelahan. Kadang-kadang ojo sampai ono wong cendek, bu arep cendi pentil ngoten. Apa nek sing apa nek sing ngomongan dulu. Ya jane wong iki ya cendek, ojo ngomong cendek ngono. Iku karepe gampang cacat-cacat dan nomor itu bahaya. Nomor yang sewu. Yang itu menungso itu damelane sinten Gusti Allah. Orang ngomong diarani. Niku sing gawe damel itu murid-murid bisa omong murid dosa. Ana wong ngira dijarikan gitu. Sing omprek malah tebar ya Allah. Iku jenenge Gusti Allah boten terapi dosa. Ndiyane aja ngomong ngono. Mbok yo ana wong mlakune dican ya Allah. Mbok jan iku damelane Gusti. Malah waktu itu sing gawe wong tuane ya wong tuane. Wong tuane damel liwat kok sing damel Gusti. Lho buktine wonten tiyang nyuwun sewu kalau sing nalika dilairno siki kaya syukune iku setunggal. Iki arep didamel Gusti Allah setunggal. Wonten niku wong tuane nek antene sing damel wong tuane kan gawe siki siji nek baik. Antene sing damel Gusti Allah. Ini sudah wong tuane malah Gusti Allah. No, banyak fisike menungso sinten mawon. Gusti Allah sebagai dosa. Mulane niku termasuk hadis dari Nabi Gusti Allah boten ningali suarane, boten ningali wajahe, boten ningali nopo sing ditinggali Gusti Allah takwane sengaja ngirim kata sahabat Bilal ngirim tapi ahli adat muadzin kata beliau suatu nomor setunggal dari pemimpin yang tahu langgan diterangkan bersama seperti suatu musibah sampai dibuat mengira wala tasfarlan ojo guyu siro min ahadin saking wong suci dengan nasi saking manusa sing nawan selingkuh ojo sampai geguyu to ngremehno manusa apa sing ngremehno manusa iki alamat ciri-cirine wong sombong geguyu
model sombong itu sing saged ningali iku tiyang sanes mboten awake. Terus iku benten penyakit dohir kalian penyakit batin. Nek penyakit dohir ya sing denger ya sing rasakno. Contohnya kalau pasien saya ke dokternya malah sumerep. Loh, apa dengan niki kalau sakit, padahal kalau sakit, oh berarti niku dohir ketok sing rasakno. Tapi nek penyakit batin niku sing sumerep malah tiyang sanes. Sing lakon boten sumerep. Wonten tiyang mun sewu, wonten tiyang muskuwa. Niku boten kraos sombong. Boten kraos sing sumerep tiyang sakit kok sombong. Awake ora bener. Awake ora bener. Sombong itu ciri-cirine yo bagus kok. Awake itu nyeritakno tapi ya awake. Niku sombong. Nomor 3 wong alam. Mungkin mawon kalau panjenengan setuju dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam sehingga kesan kanthi istiqomah menawi kerja edukasi kanthi husnul khotimah saged sareng-sareng mlebet wonten swarganipun Allah. Amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salawatun musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma rizqna mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa dhuhiran wa batinan wa qulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa adan. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amjina bi mautil syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa daril jannata ma'al anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asrarul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.